dhewe kudu wuda lan tenanan resi suci lahir kelawan batin delok ning jero sadurunge ngomong singkirno bledok sing isih tememplek. Sik to aku sing ngarep aku gak kuat. Awak dhewe kudu udo. Lek rong praulajar urung marem gareng. Ya, ayo kanca ning gesek gembira. Alhamdulillah ketemu meneh karo Gareng Jajak, Gareng sing lagi naik daun ya. Gareng J anyar tapi namanya sudah melejit dan sudah ngebaki Indonesia jagat lor etan kulon kidul. Oh ngono. Sudah dalu Mas Gareng Jajak. Dalu. Apa? Kok ora semangat ngopo ya, Le? Mangkel aku, Pak. Mangkel ngopo? Kok anyel iki ngopo? Ditanggapi kudune seneng. Ya mergo nek ora ditresnani ora mungkin ditanggap. Kok mangkel ora lega atimu ngopo? Ya nek senenge kowe jane seneng banget, mangkel karo jenengan kok. Lah ngopo karo aku kok? Wong kula ya ditulis yo bintang tamu Gareng Jajak, bintang tamu Hani Kusuma, bintang tamu Mbak Elisa. Kene ngopo sih ditokno ngarep dhisik kok sing edok-edok? Kok ora sing lanang-lanang? Masalahnya sing mirsani kepengin ngematke luwih dhisik, ngematke ayune Mbak Elisa, ayune Mbak Hani Kusuma timbang nyawang batang kaya raimu. Lah iki lho sing mari lara ati ya iki. Lah ngopo? Senadyan wong lanang iki nuwun sewu, wong lanang iki duwe ijazah. Wong wedok ndelah ki ya dobel, Pak. Duwe ijazah ya duwe wajah, mula disawang kepenak. Nek wong lanang kuwi duwe titel kelulusan. Wong wedok ya dobel, ya duwe titel kelulusan, ya duwe kemulusan. Oh iya. Nek wong lanang duwe keterampilan, wong wedok ya ndelah dobel. Dobel nek duwe keterampilan, ya duwe penampilan. Iya. Nek wong lanang duwe swara apik, wong wedok ya dobel. Duwe swara apik, ya duwe kegiatan yang lain. Duwe apa? Pokoknya kegiatan yang lain. Oh iya. Mula aku yang ngalah ora apa-apa. Sepele Pak, temen lho, temriku, tenggon salin lho. Oh, apa? Bapak-bapak. Ya kuwi lho bapak-bapak. Lebu gentenan. Mas fotoke. Wih, aku malah kon motoke jejer tak foto bertiga. Oke, gak apa-apa, atiku lega wae wong lanang gak apa-apa ngono. Neh, Mas fotoke wong lanang neh iki. Tak fotoke jebret rampung pamit. Loh, gak tak ancam. Ki nek ibu-ibu mesti sing njaluk foto aku rak ngono. Enek ibu-ibu loro mlebu.
Mas foto kali kula kalih mbake. Aku yo kon motoke neh. Iya, Weh, tak fotoke jebret. Lah gak foto kalih kula, Bu. Aku yo ngono. Mas foto karo jenengan, selfie ya selfie. Bareng rampung aku noleh dihapus. Lah kok dihapus, Bu? Elek. Ya ora apa-apa, tak trimo. Aku ning kono wis disepelekke ya. Wis ben tak eling-eling kok mau kudunge kuning kok. Cicok lemu kok. Wis ben aku ngono. Ora apa-apa, aku maksudnya ki ora rupane elek ning dadine ki ngeblur ngono lho fotone iki. Dadi dihapus. Ngeblur. Lah nek ngeblur yo njaluk foto neh. Apa mau ketok gurung klegak ketok ben ketok aku dijak foto kok. Rumah saku aja jak sia banget-banget. Ora. Ning alhamdulillah kula matur nuwun kalih jajaran desa. Desa pundi niku? Ngerandu. Ngrandu sampun nimbali kula alhamdulillah. Kula jane grogi kok, Pak. Ngopo? Aku yo tanggapan ning kono-kono ning ora kaya kene kok, Pak. Sing malah kowe grogi ki apa? Penonton iki lho, Pak. Lah ya. Kono-kono kuwi penonton, kirane kok ora uman nggon kon ngadeg pilih mulih kok. Ya. Kuwi nek kono-kono ngoten Pak. Ya. Lah kene penonton ora uman nggon ngadeg dhek-dhek masyaallah indah penonton sing perlu diacungi jempol tepuk tangan untuk penonton. Masya Allah luar biasa. Apa artinya sebuah tontonan tanpa hadirnya para penonton? Oh iso uga. Kok iso? Daring kae gene sing nonton. Lah kayak pas pandemi ya. Lah iya, penonton itu sebagai supporter utama suatu kesuksesan pagelaran. Mula matur nuwun untuk semua penonton. Menyang Semarang bablas Boyolali sing gelem nonton wayang tak dongakno sugih rejeki. Menyang Semarang bablas Ponorogo sing gelem nonton wayang tak dongakno uripe mulya. Menyang Semarang bablas Surabaya kaduan. Wong wayang iki kok datang nganggo parian. Mbok ndongake langsung tas mugi-mugi sedaya mawon paringi panjang umur Allahumma. Ya ngono kok datang nganggo parian barang. Wong donga kuwi asa parian, kedawan ngerti ra? Lah iki sing ra bener. Ora ora bener. Wong kuwi nggawa rasa dhewe-dhewe. Lho, kowe nekat nganggo parian, ki engko lek wong sembayang wong salat, ki engko rampunge maghriban wae nganti esuk nganti subuh. Lah kok saged? Lah ya no, tuku bola yang Jatim, bismillahirrahmanirrahim. Yo, lek nganggo parian kabeh salat bareng nganti esuk lek maghriban. Iya. Lah iya, mbok sing tates apa sing dadi unek-uneke atimu kepengin ndongakne warga masyarakat ana ing Ngrandu kene yang ditoke muga-muga sing lara diparingi sehat, sing durung duwe gawean ndang diwaringi gawean ngono dadi cetha. Oh, berarti gak usah basa-basi. Rasa basa-basi ya sing jelas sing cetha. Saiki kok ora perlu basa-basi. Oh, ngoten. Heeh. Pak Bu, sehat kabeh nggih? Panjang umur nggih? Sugih dhuwit. Pun cekap semanten saking kula lepat nyuwun pangapura wusananipun billahi taufik wal hidayah. Sumasalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuwi jenenge wong mutung ngono kuwi. Ya ora mutung lah genah nek tunduk poin lah lapon jenengan dadak wayangan nganggo janturan, nganggo sulukan, nganggo dodo, mbok langsung perangan. Wong anane seniman iki ya ngono kuwi. Nek petani kewajibane nandur pari, nek pedagang dodolan sapi, nek pegawe ya ngulang. Lah nek seniman yo umum tuh nganggo pacitan, nganggo apa jenenge? Parian kok pacitan. Kok parian kok diseneni lho Mas aku. Ning alhamdulillah sing nom-nom diparingi kesehatan, pinter sekolahe. Ngono lho, basa ngono kuwi sing nom, sing wadon, sing takung, sing sepuh, sing anu ditungakne kabeh komplit. Ngono lho, mergo sing tamu bengi iki ora mung para ibu-ibu tok, bapak-bapak, sing nom, sing tuwa padha rawuh. Ayo sing cetha lek ndongane gage. Ki nganggo kata-kata seniman apa ya gue? Kata-kata seniman. Dari mau kon sak-sake, wong kok ngeneh nek. Ya indahe dipolas-poles. Oh ngono, endahe dipolas. Iki mau acarane apa mau Pak? Bersih desa. Bersih desa utawa sedekah bumi. Miras pantes nyedekai bumi Ibu Pertiwi sing saben dina ditanduri jagung lan pari, nyatane bisa diunduh dimasak dadi wujude nasi. Tak dongake sing didahar bisa marki, awake sehat tur bergizi, nyambut gawe semangat tetep ngati-ati. Muga-muga entuk rejeki sing murakapi kanggo nyukupi anak lan istri. Wondene turah kenek sing diutang bisa nglunasi. Sing do lara ndang do mari, sing Joko Prawan ndang do rabi, sing do kerja mundak gaji, wondene sing tuwa-tuwa gek ndang do kuwaplok wong akeh lho.
Kowe ndongane mati ngono lho. Ora. Lah piye? Wong ora tak Sing dongakno. nom-nom muga-muga ndang pinter lan entuk rezeki, sing tuwa-tuwa gek ndang. Lah kuwi lho, kata-kata kuwi lho mbebayani. Lah munggah kaji. Kuwi lho kancaku kuwi. Oh iya bener, sing tuwa-tuwa gek ndang munggah kaji ngono ya. Nggih lho. Sing nggon kene iki lho mau sing banter gek mah mati. Ketok iki perkara warisan iki lho iki. Perkara mati ora apa-apa ning mati sengkalane ya toh. Oh, nggih. Mati sukertane mung karek bagas warase panjang umure ngono lho. Lah bener mergo mati iki saka tembung MATI. Apa kuwi artine? Wah, mosok gak paham jenengan? Gak. Tak jelaske. Oke. Oke, direkam. Nek memang perlu direkam sesuk nggo bahan. Iya. Iya, dalang nek jek enom iki kurang wawasan kok Pak modele. Raimu ora aku tuwek aku. Lho, nek perkara tuwane tuwa jenengane nek pengetahuan Oh iya. yo. Jelasno le, tak tete. M. M. Makhluk yang hidup bernapas besok pasti mengalaminya. Wah. A. Akan tetapi tidak tahu kapan waktunya. T. Tidak harus tua, tidak harus sakit, nom mati yo keh, ora loro mati yo keh. Oh iya. Berarti ora kudu tuwek ya. Ora kudu. Oh iya bener. Berarti aku karo kowe iki tuwek sapa? Tuwek jenengan. Nah, berarti iso sing nom sik ya. Urung karuan, urung karuan. Kok balik? Kuwi nggon apa ki mau T. Dan dhewe I apa I? Ini adalah rahasia ilahi Robbi. Dadi awake dhewe mung sak derma nglakoni. Mula sadurunge kapundhuting Gusti, ayo padha ngibadah kanggo sangune mati kaya sing dingendake jenengan ngajeng mau. Nek wong urip kuwi besok sangune gur di gelu. Tugel dadi telu utawa telung perkara sing iso digawa nang alam akhirat besok. Ora ngoten mau to? Ya. Ngono. Kuwi nek jenengan gak kanca gak tak kandhani iki mau. Wis saiki lek wis ngonceki tembung MATI saiki oncek ana desa ngrandu kene. Oh. Pak Kangko. Apa? Nek duwe acara ngono kuwi asik. Ora iso. Ibadahan kok ngetes sepiro IQ-mu. Wong kok ngrandu ki saka huruf N G R A N D U. Oke men apa? Wis kudu oke. Ning kudu bener, ning nganti ora bener wo. Potong gayaramu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, kudu pinter, gareng saiki kudu cerdas tur iso mengikuti zaman. Yo ndelok-ndelok. Ndelok-ndelok. Ayo pikir tenanan lho, awas lho nganti kleru. Ki sing ngrungokne wong sak desa. Ayo. Ngrandu. Ayo. Aman, wis aman, Pak. Aman. Ya, ya. Yang pertama hurufnya N. Apa arti N? Nindake sedekah bumi setahun sepisan ing mapan wulan sura. N nindake. G G G guyub rukune warga mula bisa kaleksanan. Nek ra guyub rukun ora mungkin. Ya. Jebrek meletek utekmu. Ya kepepet, Pak. R. Ragate akeh ning nyatane nek disungkuyung bareng-bareng 10.000 ya cukup. Ya. Adat istiadat kabudayan aja ditinggalno nek iso dilestarekno. N. Nanggap wayang kulit dalangipun Ki Anom Dwija Kangka. Ya. D. D. Kok cowopet men wis teko D to, Pak? Wes yo. Kudu cepet kok. Komputer iki kudu cepet. D. Dadya sarana pangujuping donga ngarsaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Ya. U kari dhewe. Usahakno ngene iki aja ben taun nek iso ben sasi pisan, Pak. Ya kobol-kobol lho PAD-ne. Lah ukur 10.000 kok. Iya. Ning estu kok, Pak. Oh sik urung rampung. Urung rampung, ora estu. Iki lurahe jenenge Suparto. Nuwun sewu, Pak. Nuwun sewu. Apa? Bayar aku potong 200 pekne aku gak sangartekno kuwi. Ora iso. Kuwi jenenge kudu Suparto. Lho, kuwi Pak Lurahe. Wis ora karo Pak Lurahe wong. Lah nek Mas Pak Parto nek karo aku wis kadung akrab banget lho, Pak. Pak Parto ki. Iya, Masya Allah luar biasa nek kali kula akrab kok pedhok ya. Belum pedhok Pak ya aku ya. Akrab, ning pun akrab, pun Nek akrab. kowe muni akrab, Pun akrab. wis tau kepethuk, pundi biayine?
Pak Parto ki. Iya. Lho jenengan wis kenal dereng? Ya wis aku kecore jagongan yang mburi kelir kono. Jenengan tekok apa bedheki? Aku yang bedheki. Walah masyaallah Pak Parto kok dibedheki nuwun sewu Pak Parto ngacung, Pak. Muni ora ngerti kok. Nang kemplinti Sing metuki mau Pak Pardi kok. Memang beliaunya sing nganggo kopiah kae lho, nganggo kopiah kae Pak Parto. Kae lho. Oh, mripate gareng ki kira. Lah nggih aku ketok iki nyawang kono asline iki mriki. Ah, nggih menika. Wilujeng dalu Pak Parto. Apa kabar? Nuwun sewu dados lurah pun pinten taun? Lho, wis 2 periode Mas. 12 tahun pun ngertos carane dadi lurah. Iki bocah iki Nek, saya ndunyak to kowe. Lho. Rong periode ngerti lho carane dadi lurah ngendi tresnani karo masyarakat kok. Lah kowe apa? Lah kowe iki pangkatmu apa? Lho, Masya Allah, kula iki sak ndure lurah Pak nek nang desa. Sak duwe kacaman. Alah, sak iso sithik. Apa pangkatmu? Juru kunci. Lah, Lho ini lurah desa tanpa ada juru kunci. Sopo sing arep ngatur kehidupan contone kaya ngenten iki. Sedekah bumi ya mesti enek sing pranata carane bumi, piye carane sing tukang dungane kan ya juru kunci lho, Pak. ya. Wah, jenengan gak paham kok. Suparto. Ngeten lho, Pak. Iki bangsa Pak Lurah niku lho, Pak Suparto niku nek kali mun akrab banget. Ya. Mun akrab banget. Nggih, Yo nyatane 2 periode nggih, desa 12 tahun wis teruji yo. Wis hebat pomo. Uji. Besok dadi meneh ya wis sae. Iya, nyatane masyarakat mendukung Pak Parto kok. Iya sing tak takokne artine apa? Suparto. Muga-muga warga masyarakat tetep tresno kalih panjenenganipun. Benjing niku nek nyalon wis dados melih. Diluk mlaku nang mburi kelir kono. Napa, Pak? Tak uyuhi raimu. Iki dong apa ora artine? Suparto ku su ki apa, par ki apa, to ki apa? Masya Allah, barang sepele jenengan takokke. Iso nang ngene ya. Nek kula wae wis ngartekke wis iso. Ya. Kula karo jenengan pinter ndi? Kula kali jenengan pinter ndi? Ayo ngakoni saiki kudune. Perkara apa? Ya perkara sastra, perkara kabudayan, perkara pakliran wayang. Ayo. Nek perkara wayang cek pinter aku. Nek perkara sastra? Sastra yo pinter aku. Pinter aku. Pinter jenengan? Iya. Tulung artekno artine Suparto. Nek nyoto pinter. Wong ngetes lho iki, jenengan ngomong dhewe lho iki. Ayo, jenengan ngomong ngendika dhewe lho iki. Iki lho sing dijenengi banyu dibacok mbalik iki iki. Lho, lah nek jenengan gelem ngakoni nek pinter aku sago ngartekke. Wong jenengan ra gelem ngendika, ra gelem ngakoni kok. Wah, ya nek babagan ilmu pedalangan cek pinter aku, nek sastra cek pinter kowe. Pinter aku. Ya. Saiki tulung jenengan ngendika, Mas nyuwun sewu tulung mangartekke. Artine Suparto. Ayo ngendika ayo. Ayo ngakoni wong jenenge wong sak ngisore iku duwe andhap asor, Mas. Piye mau? Mas nyuwun tulung mangartekke artine Suparto. Ayo ngendika ayo. Pinter aku kok. Ya. Ibaratnya wong pinter kono nek kurang pinter necep ngelmune kuwi nganggo subasita. Ya. Tata krama. Ya. Mas, Dalem. kula nyuwun tulung. Piye, Dik? Mang werdekne Heeh. napa artine Suparto? Oke, mang mirengke ya, Dik. Iya, Cuk. Angel aku. Ayo. Iki bagiamu. Suparto, ayo. Sugih rasa tepa selira adat tata krama ora ditinggalno. Ngrengkuh kabeh masyarakat ora beda kasih, ora mbedake sing ndek sing dhuwur, sing cilik sing gedhe, sing nom sing tuwa, kabeh direngkuh didaku sedulur lan anake. Merga kepala desa kuwi dadi wong tuane sak desa. Ya. Par. Paribasan awan dadi bengi, bengi dadi rina, sirah dadi kepala, sikil dadi nggo mlaku, mung kanggo kamulyane desa Ngrandu. Totonen to. Kemajuane warga masyarakat Ngrandu luar biasa, tepuk tangan untuk Pak Suparto. Iya. Nuwun sewu Pak Suparto, kathah lepatipun nyuwun pangapunten. Sae napa mboten? Sae to? Nggih, kula wingi teng Madiun nggih ngeten iki.
Pak Lurah niku kula artekke sae niku seneng ra jamak. Yus gur ngoten mawon mboten sah nyawer. Jenengan terus muni sawer gak sah. Aku riko mboten sah. Gak ya Pak ya. Rasa Mboten sah. rasa. Nuwun sewu Pak Kangko. Apa? Kula percaya nek Pak Suparto gak bakal nyawer aku. Heeh. Wong regoe dinyang kok pinyang. Mboten Pak, ngapunten, ampun dianggep guyon lho Pak. Pripun, Adik sampun mengerti arti Suparto? Sampun Pak. Iya. Bilang apa kalau sudah tahu? Matur nuwun. Sama-sama, Adik makin ganteng ya Allah. Gak apa-apa. Alah. Ya. Ini loh, Dik. Piye? Kok Dik, ngeten lho, Pak. Pripun? Ngiras pantes sambang silaturahmi ning Ponorogo. Ya. Jenengan ora ngendika nek kene iki kawasane Engkeng Rayi Ki Cahya Kuntadi sakniki jenengan wis mulai merambah mriki. Kula yo WA-an kalih Pak Cahya. Ya apa? WA-an Pak Iki Brai Cahya. kok Cah. Lah nggih kula WA, Pak Cahya kok mboten ngasta teng Ponorogo, aku rak ngoten. Ora kok wis ben di wayangi kakangku. Lah napa to Pak? Ketoke regane di dunia. Ngono. Oh, modele ngono kuwi gak apa-apa. Ora tungkak raimu yo. Pripun? Padha regane. Hah? Padha takono Pak Lurah lho. Dune matamu picek. Oh, Pak Cahya pun tak jawab mau. Sanjange padha kali jenengan kok Pak. Iya nek regane padha, ning kan kono modele diwehi bonus bintang tamu 3. Oh wis gak karemu. Kudu ditangkap ngene wis aku. Ya, amin. Mending pokoknya janji lho, Pak. Apa? Wayangan nih Pak Kangko nek ning Ponorogo nek jenengan kepengin meriah kudune garenge kula, Pak. Ya. Nek garenge gak aku gak rame. Ya. Oke, nyatane wis ping 3 lho. Ya ping 3. Nyatane yo biasa. Ya. Nyatane lek ora ditresnani apa yo gelem mesti golek bareng liyane. Alhamdulillah. Wong Pak Parto ngendika pun anu gareng anu nika jajak nika mawon pun lucu tur murah ngono kuwi. Yo murah iki aja diketokke aku ben harga diri. Dan bakune menghibur sarengan. Amin. Iya, pas karo lakone, Mas. Pripun? Lakone lah umurane Mbahyu Purba Sejati iki ndongakne para leluhur. Nggih. Para leluhur men tanpa beda kene ya wis enek SD Gocah, enek ndongak-ndongakne para cikal bakal sing ana ing Desa Ngrandu. Nggih. Eneke wong saiki mesti ana sing dhisik. Leres. Ora sing saiki kudu ndongakne sing wis seda, lak ngono. Hukume. Wis saiki nembang ya, Reng. Sendika. Mergo iki bintang tamune pirang-pirang. Bintang tamune akeh. Ayu kabeh. Sitok sih. Setunggal riyen. Sinten Pak E? Mbak Elisa no. Heeh, nek niki lak anu sebut dadakan ngono. Mergo tresnane Pak Kepala Desa. Jenengan ojo butuh kasih. Napa? My honey sing sabar. Iya. Apa? My honey. Mayani apa? Gak mudeng dalange. My honey iki bahasa Inggris. Aku ngerti ku ngoro yes karo no. Astagfirullahaladzim. My honey itu artinya sayangku. Lah nek perkara iki jenengan kudu ngalah meneh karo aku. Lah aku bahasa Inggris kalah. Nah, matur pripun? Mas. Makasih. Sama-sama, Dik. Thank you. Aku ngerti thank you. Oke. Thank you. Same. Good night. Selamat malam. Good night. Oh, selamat malam, betul. Terus nek selamat pagi. Breakfast. Alah. Breakfast ki sarapan kok. Lah ya sarapan ya isu toh. Oh iya, Ding. Nek selamat pagi ki good morning. Kuwi nek bahasa Inggris. Ya. Bahasa Arab bisa ora? Lah aku ngomong bahasa Inggris sih. Oh, bahasa Inggris, bahasa apa nih? Lah aku nek bangsa bahasa Inggris tak pangan. Aku pelajaran SMA tak pangan kabeh. Bahasa Inggris, bahasa Indonesia, bahasa Jawa, IPA, IPS. Aja meneh kok IPA, IPS, IP ku dhewe tak pangan. Dadi Iki sing mare nakal iki. yo nakal sithik-sithik wong lanang kok ora nakal ki ora komplit. Yo ning aja IP-ne. Ya. Minimal yo liyane. Bahasa Arab apa? Lho, yo tambah iki. Ya. Bahasa Arab apa? Bahasa Arab nek arep masuk rumah no bahasa Arab apa? Kula nuwun. Kuwi lak bahasa Jawa.
Ora sak ngomongin basa saiki nembang ae. Lah nembang sinten? Lho Mbak Elisa no. Oke. Mbak Elisa, ya. Mas aja diplero. Mas aja diplero. Tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kabeh jajan ketimuran mbok yo sing eling dik iku budaya kudu ngerti cara aja ditinggal kabeh badan ketimuran yo yo mbok yo sing eling dik iku budaya kancane bener kandamu. Selamat malam Sugeng dalu sedaya mawon Mas Gareng Jojak Pak Kangkum Mak Cangik Mbak Yulimbok. Ya, selamat malam. Ngopo? Kupingku kreting ndungokno suarane. Ngomong kok ting-ting. Ning ya ora apa-apa. Pancen ora maidung Mbak Elisa nak mboten piyai Jawa asli to. Ya pengen sing penting ki aku ki apa ya? Arep piyai ngendi wae ning nek wis nyemplung nyebelung ning nggon kesenian ngene iki melebur dadi siji ra ndelok kowe agama apa suku apa saka ngendi suge apa ra duwe kuwi melebur dadi siji ning nggon budaya wayang kulit purwa ngene. Tepuk tangan. Lho senengku kaya ngene, senenge ngene iki lho melumpuk kabeh para warga kompak sedaya. Mongko aku mau mlaku saka kono ndasku buyar mumet ra karu-karuan aku. Ya nyapa kok tekan ndas mumet bareng Buyar aku mumet mergane aku ki dari sono pengen manganan bakso kon. Bakso. Oh pengen mangan bakso. Iya, tapi aku mau udur suwi banget karo bakule. Udur Apa? Wayalan. Ayelan. Udur. Beyelan. Alah. Yelan. Kuwi lah pokoke. Tak aku kan mau beli bakso. Oh arep tumbas bakso. Pak, tumbas baksone. Takoni piro? 10 aku ngomong ngono. Oh, 10. Lah kok metune mangkok cacah 10. Yo mangkel aku. Sing jenenge 10 ki maksudku duduk kuwi Pak 10 pentole wae sedoso aku ngono. Oh. Bar kuwi bapake saya nesu-nesu takoni aku pedes pora. Yo mbah mangsane aku yo ora mudeng iki pedes apa ora kok malah takon aku. Astagfirullahaladzim. Masya Allah. Sing kudune emosi udu kowe nduk ning bakule. Kuwi ngono kuwi sing tambah meneh aku lek emosi Mas. Ki mau takoni pedes pora kan aku ra roh, ra reti aku ki pedes pora. Warung mangan ya. Rong mangan. Tambah ono aku njaluk es teh takoni legi pora. Jombo aku ngono. Astagfirullahaladzim. Maksudnya ngene lho. Jenengan ditakoki karo bakule, baksone pedes apa ora kuwi kowe kepengin sing rasa pedes apa kepengin sing rasa ora pedes? Jombo. Kan belum dirosokno kuwi ki pedes ora pedes kok aku kon ngomong ki pedes ora pedes. Maksude kowe request memberikan permintaan kok baksone digawe pedes apa ora pedes? Kok kowe dadi emosi karo aku ponakane bakule. aja nesu to. Nek Aku ki
Karepe ki mung pengen mangan bakso, tapi ki mau kok tekan ngendi-ngendi ngono lho. Kan aku dadi mumet buyar uteku mencret. Nek kowe mau nak perkara bakso. Iya. Repot meneh aku mau. Lah ngopo? Aku mandek teko Magetan. Lah, Aku kadung menggok warung soto. soto. Kamu Soto beli soto. daging. Daging. Aku gak sido mangan. Mergane opo? Lah tulisane soto daging budui. Waduh, iki daging bagian apa aku kuwi? Soto Daging budui. Wah, iki gek daging bagian apa tak olah alik tek semuireng enek ra. Wah, iki gek apa aku ngono. Aku terus gak sido madang. Kaya budui. Yo. Maksudnya ki daging budui. Iya, Kuwi iya. bakule budui. Loh, wis jenenge bakule omong Elisa bener. Lah, Bakule iki jenenge budui, dudu daginge budui. Kok jenengan ngeyel wong sing tuku ki aku kok. Warunge tulisane soto daging budui. Ndelalah ki cilik ngono enek irenge tengah kok. Daging kotak irenge tengah aku. Wah, iki daging nggen apa aku ngono. Kuwi padha karo aku. Piye neh? Aku isuk ngono lek ndek iki bar wayangan ning Nganjuk to. Nggih. Isuk terus mampir ning nggon masjid ngono kuwi. Aku ora sida salat kok. Lah nyapa? Lah ditulisi sing nggawa HP dipateni. Aku nggawa HP aku ora sida balik. Mak, astagfirullahaladzim. Lah ya aku wedi to. Ya, ya. Oke, nek kasmu bune lawane dhuwur tulisane sing nggawa HP dipateni. Aku langsung balik ora sida salat. Mas jalan sing bagus dhewe. Apa? Maksudnya niku HP-ne di silent ben ora ganggu. Ora enak tulisane HP-ne di silent, tulisane sing nggawa HP dipateni. Sing salat aku pokoke. Wih, panggayen. Matur nuwun, matur nuwun. Bener lho. Bener kabeh pokoke perkara bakso ya bener, perkara salat ya bener. Wis timbang engko padu. Padu, mending dongake. Ya, Mas dongake opo wae? Olah padungane dawa-dawa. Ya aku sing mau request donga petani mbako. Oh, petani mbako. Oh, petani mbako, iya, iya, iya. Bakone lulus, muga-muga apik kabeh mbek ngrembuyuk je bubut. Apa? Kalau itu ya maksudnya bagus itu gimana ya? Meremboko. Ngrembaka, ngrembuyung, ledung-ledung kok jebubut ki apa lho? Kata Ora ngerti bahasa. ngarang aja aku ngarang. Ya wis ngono, muga-muga apik mbakone. Esuk petani lulus mbakone apik-apik. Amin. Pajeng apik. Yes. Panenane ya apik, Panenane regane ya dhuwur. Ya. Nggih, amin amin ya rabbal alamin. Nggih, niki mau nggih wonten request. Oh. Pak. Dah kula bocong nggih. Ya wocone. Menika saking penggemar wayang Pak Trimo Pratama Desa Purworejo Nguntorona di Magetan. Niki mangke nyuwun. Magetan tekan kene sa. Nggih. Nggih, Magetan. waduh adoh iki nyuwun denok mangke. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lalu Pak Dalang, kula nyuwun tembang Kadung Tresno. Kompelit sabowonipun. Komplit ora komplit. Kompelit tulisannya Komplit. kayaknya. Gak popo, bocah ajaran. Iya. Yes, ben. Belajar berbahasa is gak popo. Nyuwun ningkang nembang Mbak Elisa Osokarus. Usuh karus. Saking kula Pak Kombet, saking Jalan Sakura Muneng Balong. Oke, terima kasih. Salam. Nggih, wah, Wes, iki ya neng Pak Mundut. nggih. Ya, iki. Assalamualaikum, waalaikumsalam segundale Pak Kangko kula badhe nyuwun gending sesi deman. Nggih. Lilo nang nembang Mbak Mayang Tato. Lho, Wih, Kok mayang Mayang tato ya apa, Mbak? tato. Mbak Mayang. iki matane delok niki wacane to. Mayang tato. Ah. Wah, iya iki kok dadak nganggo Nganggo tato. tato ya. Ning pancen kok Mbak Mayang niku enten tatone. Oh. Wong roh kowe tatone. Engko weteng kene iki lho. Tato bu. Tatone iki cecak. Kok roh tato cecak. Saking akrabe. Ning beteng. Ning wetenge tatone cecak. Pe. Bareng ndek iki rak meteng. Iya. Meteng gedhe kae. Lah kok malah dadi boyo. Tadi winginane ora adus to. Sopo? 7 dina Yo. iki mayang Heh. ora adus 7 dina. Kan maune cecake madhep ngisor. Madhep ono. Malih munggah kok bar. Wedi yo. Kowe iki yo teko kono. Masalah disane wedi karo bekecot. Iya, ya nek bekecot e barang to. Kok doroh kabeh to nggon-nggone tato. Nggih. Lah ya gending menika
kula aturaken kagem Bapak Demang sekalian perangkatipun. Nggih. Ugi rencang-rencang pemuda Cakra bersatu kerajaan. Nggih. Saking kula Udin Ketan Puskesmas Ngrandu matur Mbah nuwun. Wah, sing ngejak foto kula wau nggih. Nggih, Mas Udin, matur Mbah nuwun. Mila saking Pak Trimo Tegalombo, Posorejo, Jenglik, minta lagu Wedang Kuning. Iki tak kira Wedang Kuning iki. Nah, nggih. Wedang Kuning. Iki Sebentar Mak Limbu kula nyiur cabang 3 Jalan Imam Bonjol alun-alun Ponorogo ke barat notok minta gending pepiling. Nggih Pak Mulyono MC ya. Nggih. Kira mungkin sisan ya lek maca karya dipinangani. Sendika. Iki Pak Soiman ngeluk lor. Ya nyuwun gending rujak jeruk. Nggih wonten artane 700.000. Matur nuwun. Tasih setunggal tindakne sisan. Suruh dalu Pak Kangkong, nggih kula Mbah Semo. Ngrandu kerajaan Mbah Elisan nyuwun gending Nyidam Sari dipun bawani. Kalih Wedang Kuning gending menika kagem masyarakat Ngrandu sedaya. Sugeng ngayahi wajib Mas Jalang semoga lancar. Amin. Amin. Nggih. Sing abi pinangane sing ndi sih, Sa? Manut awakmu, Sa. Menika. Kedudung karo Hani Kusuma. Nggih. Kadung tresno niki wau pamundutan. Kadung tresno nggih. Nggih. Sing mat-matan riyen. Ya, monggo nek wis Mbak Elisa terus Mbak Ani engko gedhi mbok menawa wis rawuh menyang Pak Camat diaturi tindak panggung, Mas. Oh, ngaten. Nggih, siap. Enak blokone ya, Sa? Wonten. Wonten. Oh, ora apa-apa. Tarap belajar. Ora ngono aku wis sinau basa Jawa tak epik-pik. Tak pik-pik. Sinau basa Jawa? Tak pik-pik. Apik. Ya, nganti sapa apa jenenge lagu-lagu barang bahasa Indonesia tak translate. Dadi Jawa. Pamrih ben iso basa Ben iso Jawa. aku iso basa Jawa. Masya Allah. Contohnya enten. Aku kan seneng tembang kenangan to. Lagu Ebit GAD itu lo ngerti ra? Lagu Ebit GAD. GAD. Coba JDN iki lagu apa? Awak dhewe kudu wudo lan tenanan resi. Suci lahir kelawan batin. Delok ning jero sadurunge ngomong sing kirna bledok sing isih tememplek. Sik to aku sing ngarep aku gak kuat. Awak dhewe kudu udo. Kuwi arti bahasa Indonesia napa lho sakuwi? Loh, kita mesti telanjang dan benar-benar bersih, bener toh? Ya, Awak dhewe kudu wudo lan tenanan resi. Ayo udo ayo. Ayo. Mumpung lagi pengen aku. Astaga, aku lagi belajar ben iso pinter translate basa Jawa. Oh, ya kejaba ngono bangsa-bangsa basa Jawa ya dipelajari. Pelajari. Coba kok iso ora translate, coba sak balonku ada 5 iso ora? Iya, ya turah iso to. Coba. Balon ini nek kene basa Jawa apa Ya plendungan? balon. Oh, Pelendungan. Plendunganku enek 5 warna-warna rupane ijo kuning kelawu eping Jambon. jambon lan biru meledos plendungan ijo der wis aku atiku banget kacau banget plendunganku kari papat tak cekel ayo rapat erat yo rapet oh ya pintar balonku ada 5 rupa-rupa warnanya ayo Sa nembang kadung tresno selindruan ngomong mas oh selindrun sih Yusongo Rina wengi dadi ati piyaine cantik suarane apik apa bareng nembang kok luwes ya Reng ya lah iya to oh iya ya Pak ya
Mau nek omongan celewat-celewat nek nembang kok iso cetha ya Pak ya. Kabeh iki kudu diprenake, karo durung pas kudu dipaske nganti bener. Oh iya pancen kudu ngono. Suwi-suwi kulinten. Kulino. Oh kulinteng gitu. Tanpa kayung yon marang lurahe. Pak Lurah terus mesem-mesem. Mboten sah dibatin, Pak. Lah terus batin Pak Lurah kok. Aku rek dikene terus nyawer piro nggo. Ya ning gur sementara masih dalam batin. Ya apa-apa batin dulu. Gak apa-apa Pak, dibatin Rin. Kayung Yun karo lurahe berarti seneng karo lurahe. Lah Ayo, ya no. tresno kalih lurahe. Tansah kumawang ing netra jero ati kadung tresno dan liya hamung seliramu satemah loro asmara. Ya, kadung tresno. Ya. Nino ya. Lamat wis katon kejane Dalu niki ugi dipun rawuhi Kepala Desa Ngadisanan Pak Suparni uga rawuh. Matur sembah nuwun. Nimbali awake dhewe winginane. Leres matur sembah nuwun bekti kula. Pak Parni ya tetep raket le pas duluran. Amin. Mas Pari Sugiono saka Surabaya juga menito. Romo Eko Bilowo juga Jakarta dari Bekasi. Pak kula Eko Bilowo, kula entosi Sura Ngajeng Pak Eko Bilowo. Amin. Nggih. Iki mangke dawahipun menawi podang kuning dos pundi? Oh, mboten napa-napa. Sekalian dua gitu ya. Sekalian dua. Nggih. Sekalian dua. Derek ya Mas Dwi Colares Indonesia. Oke, yuk. Bacaane sarwa asri jero Emang
yen nganti kang nyayang kleang-kleang tak sawang mencelok depan kegancangan tak rindik saka kaduan sarawi ngoceh dheweke gawe encokan Selarat kurang tak sawang tambah manis info bunga yang lakon dan beserane ora bakal hatiku ketiwan liyan yen si podang hancur hati kesanan ora mendok hatiku sansaya ndara tak sranani kon pikatulu teng tembyo Matur suwun Mbak Elisa. matur nuwun matur nuwun matur nuwun Sebuah musik Mas. Iya, Ya, Mas. Ya. Nggo ngadepne Mbak Hani Kusuma Wardani. ora nganggo wardani Ayo. Ayo Han. Ngadep, Bro. Ya, musiknya Indonesia. Yuk, sebuah musik. Yuk. Hani Kusuma ki sebabnya kudu kanggo musik. Pase. Maihani Masya Allah si cantik kamu tahu nggak kalau aku bisa sulapan masa ta? Aku sebelumnya kesukaan parfum kamu apa? Aku Iya aku parfumnya yang bau melati Oh melati ya saya bisa memberikan aroma melati di tanganmu tanpa aku menyentuhnya piye kuwi Mas? tanganmu nah pejamkan mata Bismillahirrahmanirrahim coba cium tanganmu pasti bau melati Iya bau melati? heeh mosok kan Duk? alah kok mesti Dia mau wes. Mila sing dalu Pak Kangkung. Alhamdulillah. Saking pindah ke Mali ya. Pindah malih sowan wonten desa Ngrandu. Asline Ngrandu ki lek sakjane artine ki singkat, Mas. Ora kudu NGRANDU. Oh, duwe arti dhewe. Nggih no. Ngrandu. Ngrandu. Ngeran kuwi ngrantu ngranti utawa ngenteni. Du ki dhuwit. Kok piye kuwi penjabarane piye, Nduk? Ngrandu gitu. Ngeran kuwi kan ngrantu ngranti utawa ngenteni. Du niku dhuwit. Lah niki sak rombongan ten mriki sing dinteni napa nek mboten dhuwit? Oh iya bener. Iya ta? Iya takone apik. Senadyan to kowe ayu, nyatane moto dhuwiten kok ya. Wong jaman saiki ki moto dhuwiten ki wis lumrah. Indus ekonomi sembarang barang larang. Ya to? Entuk wong kuwi materialistis kuwi entuk ning ndelok kahanan lan situasi aja kabeh-kabeh dipangkas rata. Wong urip ora gur butuhke dhuwit ning ya butuhke seduluran. Mula nek kowe ngantek kok gur ngutamakan dhuwit, kowe engko ora duwe sedulur. Wong ngono berarti pira-pira enenge ya Mas ya. Lah, kudu disyukuri. Nek iso ngebotke dulur dhisik tinimbang dhuwit. Syukur-syukur golek dulur sing duwe dhuwit. Berarti sampean ten mriki golek dulur Sing duwe dhuwit. Pak Lurah dulur kula nggih. Nggih. Bapak Lurah Sugeng Dalu Bapak Suparti. Suparto kok Suparto. Pak Suparto kok Bapak Suparto. Sudah kowe anu to, Han?
Sing ngebel kowe lak Pak Parto ya Mbak to? Nggih. Ya nggih. Lewat Mas Poncol. Oh mana? Nggih. Oh alah Mas ya. Ngoten. Suparto yo aneh tegese dhewe nek aku Mas. Oh kono yo arti dhewe. Nggih no. Diani cah ayu-ayu dia pinter Mas. Lah, kula. Su. Kuwi sumeh. Lho jenengan lek mirsani sinten Pak Suparto iki ket mau mek. Ngaten. Iya pinter cah iki. PS tuh ya Pak pinter ya Pak ya. Sumeh. Kok ning waduh masyarakate sumeh seneng srawung. Mula to sakniki 2 periode nggih Pak nggih. Betul, betul. Mugi-mugi periode selanjutnya tetap menjabat menjadi lurah Heeh. Desa Ngrandu. Amin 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 amin. Yang penting syaratnya kula besok ditangkap lho Pak. Ya. Kak ya. Kuwi mau Supar terus terakhir Par lho. Par. Oh. Su niku sumeh. Oh, Par par. ki sak paran-paran memuji Mring Hyang Widi. Oh berarti di mana tempat Di dia mana selalu tempat ki berdoa. berdoa. Jenengan napa nek perso ki sedekap ngene to Mas? Nggih. Tangane ki wis ngene iki. Ngeten lho Pak, Oh. ngeten. Dikir. Oh. Ora, Lah, apa? kapalen iki jenenge iki. Ya dikir. Tasbih. Nggih, dikir ndongakne awake, ndongakne keluargane, ndongakne warga masyarakate, ya ndongakne desane. Oh ngono. Terakhir. Toh kuwi Toto Karto Tentrem lan Raharja. Toto Toto Rajo. Karto Tentrem lan Raharja. Oh, iya. Mula Desa Ngrandu menika dados desa ingkang Toto Karto Tentrem lan Raharja mergi kan dipimpin Karo Bapak Suparto. Pak Suparto. 2 periode loh Mas. Muga-muga tahun ngarep dadi meneh. Amin Dadi meneh, Allahumma. amin. Terus yo nanggap wayang meneh. Nggih. Adalah kowe kok iso to didadak karo Pak Lurah ngomongan. Kula. Apa pas prei apa pancen yo. Nah, kula niki sakniki pun mboten baku kok. Oh, Nggih, suran ngeten niki nggih nganggur. Oh, gak Jeng Pak. Ada alasan tersendiri kenapa Mbak Hani bisa rawuh teng. nek kowe ngerti alasannya apa nih kok iso tekan? Yo turah ngerti no. Apa? Sadurunge wis WA aku sik kok. Oh ya. Jenengan apa nderek Pak Kang kok tanggal 14. Nggih, ya wis nek aku dijop Allah njujak mangkat aku. Lah ngopo? Enek jenengan kok. Wah. Mergo tresnane karo aku. Lah ya. Iki ana pamundhut dohan. Nggih. Pepilih dhewe ya. Nggih. Iki ana sing nyuwun lagu pepiling. Kepeling. Sing urung iki mau apa iki? Iku mau Mbak Mayang sing kuwi. Ijam Sari. Jam Sari. Heeh. Ijam Sari ya, Nduk ya. Oh, nggih. Ah. Mak, kelingan Mbak Mayang tatono jereke ora adus 7 dina. Tatone langsung nambah ning geger. Nambah apa? Gambar emping. Kowe kadas ngawur. Kowe kadasen. Lah iya. Tambah melih saniki tatone, Pak. Apa ya? Tato wineh iki lho ning pundak iki lho wineh, Pak. Ini apa? Wineh pari. Lah iki oyote ning isore. Lho. Lah sukete. Lah kuwi ning isore nek. Nembang ya nek aja gak Ayo, bawani sik doan. Ya. Duh, wong. Kenal. dalem. Nek jenengane bladus kok. Bladus mbok men. Menika Mbah Semo kula aturaken ya mau kodang kuning sampun Mbak Elisa. Menika nyidam saripun Hani Kusuma. Ya. Iki tembange mau gandrung iki. Aku gandrung ini, Pak. Iya no. Sing seneng aku apa sing seneng kene? Seneng sing wedok. Oh, berarti aku sing disenengi ini. Oh. Jane wegah aku jane. Kok wegah mau elek ngerapek-ngerapek. Iya cahayu. Alah ayune tupuk undung Masya. Apa to awakku dhewe. Ya
dijak mlaku-mlaku ngalor ngidul ngono kok mau meneng ae. Wong ayu jam Cek laku terus suasana. maneman nek mlaku-mlaku ndak kakeke capek. Mending ning omah dipangku, dilus-lus pijeti pundake, nek wis turu juga dolanan. Alah. Apa sing dienggo dolanan? Rambutnya dikelabang, disisir ngono. Cah ayu ki sing nggo dolan ku rambute, liyane gak entuk. Duh dewa Jawata besok kapan katekan jejer lan wong ayu. Waduh, Masya Allah, Pak Lurah aku gak mbok bayar gak popo. Tenan Pak, sumpah lho, aku ra mbok bayar ikhlas. Yo Pak Kanggo yo. Gayu. Pak Kanggo. Apa? Ngerti kok Pak? Apa? Ayeme Pak Biyu. Ya. Alah gak ani nginget rene kowe pengen kowe. Alah. Ora mungkin kowe kuat mangku. Alah. Iki lho. Ya iki lho keluwihane dagelan iki Bang Dalang ya. Nek dagelan iki iso mangku sinden, dalange gelem ora gelem ya ngedep debok. Ora apa-apa Pak, debok lah yo halus. Jajal kok lus-lus halus e Pol Pak kuwi. Debok jajal lus-lus. Halus to? Halus. Ya guremane gak iso ngentut. Tutup krimen lah. Au. Umpama sira nahkoda. Rasane piye, Reng? Mangku Hani Kusuma piye rasane? Rasanya lain. Bedane ngono. Lain. Bedane nggon ketebalan dan juga kemantangan. Treno yo diganjel sepon nek mulai. Kuwi mau lho. Sepon kuwi. Layak buat gua. Ketebalannya masuk pada ngono lho. Sepon Long ya. tanpa perahu sasatra dan patri. Ayo bareng karo Galeng Nyidam sari mau jane neng sing request lho, Reng. Pripun? Anu mbok sekali-kali Mas Gareng itu kondalang ngono kuwi. Lah, ora usah ngono to, Pak. Kula iki menghargai jenengan. Oh iya. Nggih ngono aku mayang kek piye kene do pirsa. Yu lah tek wayangane apik garenge, engko sok taun ngarep nanggap aku. Sing gareng gendi Pak Kangko. Engko mosok enggak. Aku Bagong nek aku. Ya sakelas lah pemaku dandan Bagong iki wis sakelas karo Bagong Blonder. Ning nek upama kula entuk usul, Apa? jenengan aja Bagong, Lah apa? kebagusan. Jenengan nogok. Toko ki lambene ombo e. Ya. Ya iki mau wis didhawuhi karo Pak Lurah. Nggih. Ini karo Mbak Mas Gareng. Nggih. Kon ngobarke jam 3 mergo selain ngruwat ya ndelok bal-balan Spanyol karo. Lah kok yo rono meneh. Jenengan iki fokus. Rasane ya sangae. Engko gekiku ya wis streaming. Wis siap. Fokus. Yo karo Jam Sari, Mas. Sendika. Jam Sari. Ayo buka saka keyboard. Yo digawat iramane rada ngampat sithik le. Mas Kasih. Iki sing ngendang Mas Kasih. Oh niki asmane Mas Kasih. Lah Mas Ardi pundi to Mas Ardi? Kae. Anu enek request saka emak-emak Indonesia mongkon dhuwit karo Hani Kusuma. Oh, Masya Allah. Nggih, siap. Nek ndi sae? Niki lho Pak, Ndi? ngrebab, Ardi ndi? ngrebab, nembe ngrebab. Kudu kudu Ardi. Kuwi Arnold. Oh, Arnat. Ya. Batinku Mas Ardi kok malah nelungsungi. Mlungsungi saya alus, Mas saya tuwa. Ayo. Tembake no. Ya coba kayak apa? Yuk.
Ya, arep ibadah. Yuk. Luar biasa, Masya Allah. Mereka giliran pun Pak Camat, Mas Gareng. Oh ngaten. Pesan pun derekaken karo Pak Lurah. Kita panggung. Mau Mas acara sambutan lah durung. Paring Sabtu. Rawuh. Nggih. Monggo Pak Camat pun rawuh napa dereng? Ya, Pak Lurah. Ya, ya, turut. Sugeng dalu Bapak Camat. Sugeng dalu nggih Anom Dwija Kangko. Nggih, monggo. Nderek sasana sa panci pandaya swara kula aturaken Pak Camat, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, ulama, para sepuh, bini sepuh, haji sepuh, Pak dan Ramil Kauman, yang kami hormati Bapak Kepala Desa sekecamatan Kauman, Pak Lurah Ngadisanan ugi ingkang kami hormati, Bapak Ibu tokoh masyarakat, sedaya kemawon lembaga desa, lembaga kemasyarakatan desa, Bapak Ibu sedaya warga Desa Ngrandu ingkang kami hormati. Alhamdulillah wonten dalu menika saged makempal manunggal wonten halaman Balai Desa Ngrandu menika wonten acara bersih desa wonten Balurang nggih. Bersih desa ngawontenaken ringgitan wonten dalu menika alhamdulillah saged kalampahan. Mugi-mugi kanthi acara menika sedaya masyarakat Desa Ngrandu semakin guyub, semakin rukun. Amin. Amin. Nggih. Terus pandonga wonten bersih desa menika sedaya dipun paringi lancar rezekine. Amin. Allahumma amin. Panjang yuswa. Amin. Makmur desanipun. Amin. Kula pilih makaten kemawon ingkang saged kula aturaken. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Lurah badhe nambahi. Pak Parto. Monggo Pak Lurah. Nggih, sugeng dalu Mbak Dalang nggih. Nggih. Sugeng dalu sedoyanipun nggih. Nggih, Pak. Niki ngeten, Pripun? wektale benjo kedangon nggih. Nggih. Sakjane nggih kula ngendikane nggih wiraswara. Tapi dalu niki kan pun kerjasama kalih Mas Gareng, Nggih. Mbak Elisa, Nggih. Mbak Hana nggih, Ani, Pak. Mbak Ani nggih. Pripun? Terus
ngaten. Keranten pun kerjasama nggih. Mas Gareng sak kanca kajenge kerja, kula sing mandhap. Ngoten nggih. Kan kerjasama nggih. Ngoten nggih, mandalan. Pangapunten. Nggih. Pangapunten dados mangke kula wakilne Mas Gareng kalih Mbak Elisa kalian Mbak Ani. Sing rantos penontone sing dirantos niku mboten kula soalé. Nggih mandalan nggih. Siap suwun kula ta mantap. Nggih. Pangestunipun nggih Pak. Pun toh mboten sare kaya ngoten niku rek kaya kalih sinten to Pak. Kula kalih jenengan rak yus Pak Gareng kula diwakili Pak Lurah nggih. Oh ngaten, mboten menapa Pak. Oh ngaten, nggih. Matur mbah nuwun nggih Pak nggih. Berkah-berkah barokah, Masya Allah. Masya Allah, dadak nambahi Pak Camat ya Allah. Mbah nuwun nggih Pak Camat, mbah nuwun Pak Lurah. Masya Allah, nggih. Nggih miketi. Nun sewu niki parian sekedap. Parian Pak Gareng. Teng Pacitan tuku beras. Teng Pacitan tuku beras cakep. Mugi-mugi sing suka parian, sing seneng parian enggal waras. Amin ya robbal alamin. Artine ngerti arek kowe dianggep gendeng. Ayo, kerasa ora? Tuku tomat karo timun, Pak Camat matur nuwun. Nggih, niki bebingah saking Pak Lurah kalian Pak Camat matur sembah nuwun. Nggih, Masya Allah luar biasa. Ya diselingi iki no. Siap. Si mayang tato ki mau. Nggih, Pak mundutanipun napa niku wau? Sesi Demak. Oh iya, siap. Ayo mayang tato celukane mayang tato ya iki. Ayo mayang tato. Wis ganti neh to? Ya, jenenge kok gonta-ganti to. Anu karo men anu gen dikancani karo anu sapa jenenge kuwi Okwa. Oke. Nah, kene Cahayu. nek Okwa ki ora nganggo tato. Oh, dereng kok, Pak, dereng. Upama tato iki gampang ilang tatone Okwa niku. Kok iso? Nah, biasanya ning gulu cilik abang terus rong dino ilang. Iya dah. Sing iki Mbak Opa iki ya? Iki Mbak Opa? Okwa. Lho, aku mbiyen cilik amurah nek andeng-andenge ning sel gulu loro lho. Kok gene saiki? Pindah. Oh, pindah. Iya, pindah. Ya. Niki Sesi Demak sing dijaluk. Sandika. Nggih. Langsung garap gumya. Ya, langsung garap gumya. Oke. Ya. Terima kasih ya Mas ya. Aman-aman. Ya. Mas apa toh? Mas siapa? Udin. Oh iya. Terkenalnya Mas Udin ireng nek kene. Ya. Oh. Kayak mau sregepe ora jamak. Siap? Ya. Oke. Terus no ya. Terus no sesi. Saya Pak Sugeng Suwondo. Mbok menawa pun rawuh dalem menika. Luwih becik
dawuh. Anu, wingi beberapa hari Mas Ardi ki ora mangkat. Oh ngaten. Lah oke sing berpendapat dikira tak pecat. Nah, Astagfirullahaladzim. Ardi mboten mangkat telung bengi niku napa dipecat apa Kangko? Lah iki mumpung jaya nek kon omong dhewe nyanti parane telung dina ra. Lah. Ini, Di, ajar kendel nih. Arjuna nih di Jelaras Indonesia. Ya, ngono ya. Ayo. Ya, apa namanya Mas Gareng? Ribun. Mas Adi. Ayo, kene monggo Mas Adi. Nah, kiai kok bagus Support musik Mas, ayo Mas. Ya. Kasih sepoco. Oh, kasih support untuk Mas Ardi. Muhammad Ardi Albertus. Ya. Hah? Muhammad kok gula? Siap? Ya. Kasih dulur. Ibu-ibu yang pirsa. Ya. Dalam aku nek nyawang Mas Ardi apa? Kayak ngilu karo awakku dhewe. Ngilo. Maksudnya gantengnya padha ngono. Padha plek. Ya ya. Nggih. Lho, gini Anda. Niki lho Mas, menjawab komentar dari ibu-ibu sing ngendika jare Pak Kangko, Mas Ardi kok ora nderek ngantek ping 3 ki apa jenengan pecat. Lah saiki gandeng jenengan wis nderek tak kon klarifikasi. Jane ora klarifikasi ya memberi keterangan. Memberi keterangan piye? Wong aku ki ora tau mecat karo kanca-kanca duwe Jelaras ning ora kebangetan tenan ngono. Nganti le telung dina ora mangkat telung bengi ora mangkat ning Ponorogo nganjuk karo ning endi dek ngene nganjuk 2 kali. Ya, Nah, acara apa? Dewi kula mboten bidal niku mergi kula mantuk Klaten, Pak. Oh, enak acara Nggih, enten acara ten Klaten. Oh, gitu. Soalnya kan tanggal 10-11 niku kan bajutan. Nggih. Mboten mantuk nggih, pun. Oh, Oh, akhirnya terus jadi pamit rong dino. ya. Ora mulih mergo saka Ponorogo kalak babas ning nganjuk rong bengi. Nggih, mergo awane lak klenengan to niku Gian. Nggih, daripada ampun ki kula mantuk ngebis. Nah, ya, malah ilang. Jin sekalian. Ngebis ke Ponorogo bareng ilang-ilangnya ning Kediri. Lah ya. Hilang kok ning Kediri. Ya, ayo Hani karo anu sama jenenge Elisa. Yo. Gimana? Ya, ayo. Nok Hani nok Elisa, aku ibaratnya Joko Kendil malih Satrio Bagus. Cring, iki malih aku. Ayo. Iki mau ngaku nuruti karepe para netizen, Pak, mangke tulung diduwetke Mbak Elisa, Mbak Hani kalian Mas Ardi. Ya, iki aku ngomong gawe lega tok. Kaum emak-emak Indonesia Mas Gareng. Nggih, Pak, gak apa-apa, aku gak meri kok. Ora meri. Gak meri. Gak apa-apa. Engko aku arep duet karo Burini. Yo yo. Ora meri ya. Karo Mbak Elisa karo Mbak Hani, ayo. Pripun Mbak Elisa? Gimana sek ya? Ya, piye. Pripun apa? Lah iya Ardi niku lho, bilang-bilang dino ora mangkat goleki wong bilang-bilang. Loh ya namanya ibu-ibu tuh memang kan bahagianya tuh kalau menyawang yang ganteng-ganteng, yang masih muda gitu. Jadi piye carane Pak Kangko kalau bisa Ardi tuh kudu mangkat terus niku pripun itu loh. Iya. Strategi ini. Ibu-ibu wis senenge ora nyawang wong ganteng. Lah, Cekelan duit. Nek gur nyawang wong ganteng pangan apane? Yo Bu yo. gitu Bu. Yo kalau Ibu langsung. Nyatane dudu langsung muni. Yo, sebab apa kok muni yo? Mergo sing omah gak disawang aku gak ganteng. Carane to Mas Gareng Mbak Elisa ben Piye? tetep mangkat Mas Ardi ki didadekne gayor. Kok malah jadi gayor Sawang-sawangan. maneman. Ayo arep nembang apa, Cah? Telu. Nah, sing kira-kira diapal apa le? Ana Puspitono, ana apa sing apa monggo. Sumande nggih, Sumande. Semandung ya. Ngawur aku. Kok tak sini loh,
jangan mepet-mepet. Gantengnya tenanan tiba Pak. Iya. Ya ampun. Cedhak lagi iki, Pan. Nggih, ndredeg aku. Iki seumuran enggak? Ardi sama Hani. Duko. Sampai Kelahiran. kelahiran Yo kenalan sih sing Tanya apik dulu, kenalan tanya sik dulu. Salim. Yo mangane ra ono. Ayo Salim. Tak warisi piye? Tak contoni ya. Weh karo kono aku salaman ini. Ya. Selamat malam Mbak Elisa. Malam. Kawin yuk. Ngono. Iya mesti kenalan lho. Tanya kamu kelahiran berapa? Iya, aku kelahiran 2000. Aku. Coba Ardi karo Hani. Coba kowe kita Salim sik kenalan. Salim kenalan. Ayo, Fem. Pripun? Salim kok pripun? Salim. Salim sik. Yuh, jan kok dewa-dewa. Mbak. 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 Sugiyati. Wis tak dicolne, Mas. Lah mboten dicolne, Pak. Sing nyekel sing bentok. Ngontro sing itu yo ngetek kok. Seumuran ya sampean 2000 2002. 2002. Wah, pas-pasan tua. 2005 Hani ya. Iya. Cocok. Oh 10.000 berarti. Hah? 2005 loh. Kayak 400 no. 100. Monggo pun aturaken nggih. Lagune mau mau sumanding. Sumanding, Pak. Ya, ayo, Lady, ajakan terus. Yuk, musikipun. Penanturakan ki mong legani para pamirsa di seluruh dunia, utamanya ibu-ibu utawa kaum hama. Ya, yuk. Mas. Ya.
Makasih ya, Mbak. Reng, nyalek kena Ardi. Ya, tuku rokok, mungkin rokok ben ketok lek cah lanang. Mas Ardi, pikantuk bebingah saking Pak nggih tumbas rokok nggih. Berkah ya, Mas. Asli, Bro. Aku tak mbacake lakon